Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bapak Ibu sedaya ingkang sepindah, monggo kita bersyukur kepada Allah atas sedaya nikmat ingkang Allah titipkan kepada kita. Kita bermohon kepada Allah supados sedaya nikmat saged dados wasilah kita semakin bertakwa kepada Allah, semakin taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang nomor kali, monggo kita sepindah malih mengucapkan sholawat kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi lisan kita sedaya termasuk ringan mengucapkan banyak-banyak sholawat. Ingkang nomor 3, ingkang kula hormati sesepuh pinisepuh RT 06 nggih. Mugi-mugi Allah berkahi dengan acara ini. Demikian juga ingkang kula hormati Bapak RT, Bapak Yuli beserta Ibu, ingkang ugi kula hormati sedaya ingkang hadir malam hari ini. Mugi-mugi pengajian kita dalu punika diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sedaya, kita bersyukur kepada Allah atas nikmat umur ingkang sepindah nggih. Kita diparingi umur ngantos wulan Sya'ban. Niki menjelang bulan Ramadan insyaallah. Bulan ingkang kita antu-antu, kita tunggu-tunggu. Niki ngapunten nggih kula basane campur aduk mawon nggih. Nek jenengan lak sae sanget basanipun alus, nek kula tiyang Cilacap niku rada-rada angel nek ken alus. Maka dicampur-campur nggih insyaallah nggih. Kita bersyukur betul karena tidak sedikit saudara-saudari kita ingkang sampun dipundhut Gusti Allah. Nggih. Dalam sebulan terakhir niki kula muter di beberapa masjid, tidak sedikit ingkang mendahului kita. Maka kita bersyukur sekali kepada Allah atas nikmat umur. Mugi-mugi kita saged memanfaatkan nikmat ini untuk kita mengumpulkan sebanyak-banyaknya amal soleh, insya Allah. Kemudian kita juga bersyukur dumateng Gusti Allah kanthi nikmat Islam. Islam. Islam niku aslama yuslimu, artinya berserah diri Bapak Ibu sedaya. Mula nek panjenengan dados tiyang Islam niku siap berserah diri, berarti siap diatur. Siap diatur. Diatur dengan syariat-syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita juga bersyukur atas nikmat iman. Nek Islam niku gegayutan kalih ingkang dohir. Rukun Islam niku syahadat, kita mengucapkan dohir. Kemudian diperintah apa? Nomor kali salat. Salat nggih urusan lahir, dohir nggih. Kemudian puasa. Nggih. Puasa nggih sami melibatkan fisik kita sedaya. Kemudian zakat sami masalah dohir. Terakhir minggah kaji kalau kita diberi kemampuan. Itu semuanya dohir. Nah, meningkat setingkat lebih tinggi nggih menika nikmat iman. Nggih menika rukun iman kita. Nggih, rukun iman kita enten pinten? Enten pinten? 6 nggih. Rasul ditanya kali malaikat Jibril, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Wahai Muhammad, terangkan kepadaku tentang iman. Maka Rasulullah ngendika, al-iman, iman niku antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yaumil akhir antu'mina bil qadari khairihi wa syarih. 6 cacahe nggih. Kita mengimani Allah, mengimani Malaikat, kitab-kitab, rasul, hari akhir dan takdir, baik niku takdir ingkang sae maupun takdir ingkang kirang sae. Kita beriman kepada Allah. Itu nikmat iman naminipun. Nggih. Kemudian meningkat malih, kita nyuwun teng Gusti Allah nikmat ihsan naminipun. Nggih. Nikmat ihsan nggih menika nikmat di mana kita ngraos selalu diawasi Gusti Allah. Niku nikmat ihsan. Tiang-tiang ingkang sampun sampai derajat ihsan niku insya Allah hidupnya baik. Sebab nopo? Selalu merasa diawasi oleh Allah. Jenengan diawasi Pak RT saja mungkin rada mikir. Kita diawasi oleh Allah niku rasanya pripun? Coba jenengan lihat, kalau jenengan di ruangan dipasang CCTV, mesti jenengan badhe napa ngati-ati ngene nggih. Rumangsa disorot, sok direkam ya. Sok nek diputer mosok sih aku elek. Mbok menawa jenengan teng mriku badhe guyang-guyu piyambak mawon isin. Ngene apa nggih? Rumangsa di CCTV. Nggih. Nah, ketahuilah Bapak Ibu sedaya, tiang ihsan itu adalah tiang ingkang selalu merasa diawasi oleh Allah. Padahal Allah niku CCTV ini mboten pernah oglangan. Ngene apa nggih? Sinten CCTV ini? Rokib kalih Atid. Setiap ucapan panjenengan, penglihatan panjenengan, gerak-gerik panjenengan semuanya dicatat oleh Rokib dan Atid. Orang yang merasa selalu diawasi Gusti Allah niku insya Allah ngatos-atos. Dalam bahasa fikihnya ngaten, anta'budallah ka'anaka tarah. Panjenengan ibadah koyo-koyo to panjenengan melihat Allah. Wa ilam takun tarahu fa innahu yarak. Umpami panjenengan mboten saged ningali Gusti Allah, tentu saja mboten saged, ketahuilah Allah melihat kita. Berarti nek jenengan tindak nopo mawon niku rumaos sedang diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Zat ingkang menciptakan kita, ingkang paring rizki, ingkang membuat anak-anak kita dados soleh, semuanya mencatat seluruh kegiatan kita. Ya, maka kita bersyukur kepada Allah kalau ternyata kita diparingi nikmat ihsan, Bapak Ibu sedaya. Kinten-kinten berminat mboten gadah nikmat ihsan? Berminat nggih, Bapak Ibu nggih? Orang yang derajatnya ihsan niku insya Allah surgane inggil. Surganipun inggil nggih. Itu terdapat di mana? Di dalam hadis Jibril namanya. Nggih. Kalau jenengan nanti maos tentang kitab hadis kepanggih jenenge hadis Jibril niku wonten kula terangaken sebagian. Nggih. Bapak Ibu sedaya, kula berbahagia sangat dalu punika nggih, insyaallah saged kepanggih panjenengan sedaya. Ini keberkahan insyaallah. Kebetulan tempatnya juga masya Allah nggih, di depan sawah begini, masya Allah. Ini kayaknya ceramah saya di depan saya pertama ini kayaknya nih. Biasanya di dalam masjid. Masya Allah, ini seger rasanya nggih. Ini kadosnya rada suwe kuat niki. Masya Allah nggih. Udaranya segar, dihiasi dengan suara kodok juga kayaknya itu. Masya Allah nggih. Alhamdulillah. Begitu saya datang ke sini yang saya ingat satu ayat, Bapak Ibu sedaya. Ketika Pak Yuri tadi menyampaikan sambutannya, ayat ini yang saya ingat. Nggih menika napa? Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakah minas samawati wal ard. Kata Allah, berjanji nih Allah, seandainya penduduk sebuah negeri, walau anna ahlal qura, penduduk negeri itu sangat penduduk sebuah negara, penduduk sebuah provinsi, penduduk sebuah kabupaten, mudun kecamatan, mudun teng RT. Kata Allah, jikalau penduduk sebuah RT, RT 6 misalnya, nggih, amanu wattaqau, beriman dan bertakwa, Allah berjanji, la fatahna alaihim, maka Allah turunkan kepada mereka semua penduduk itu, ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anak, remaja, semuanya kena barokah. Barokah minas samawati wal ard, dari langit dan dari bumi, Bapak Ibu sedaya. Jadi orang-orang yang beriman itu tetanduran delalae yo apik, sing dagang delalae yo kepenak. Tetonggoan insyaallah nggih tentrem, rukun, nyaman insyaallah. Sepanjang syaratnya penduduknya amanu wattaqo. Beriman dan bertakwa. Tem kemawon sing jenenge iman takwa niku penjabaranipun panjang kali lebar. Kula sinau niku 4 semester hanya membahas tentang iman kali takwa tok. Suwi banget nggih. Nah, Bapak Ibu sedaya, khusus dalu punika insyaallah ini bagian dari kita berharap untuk dados tiyang ingkang beriman dan bertakwa. Nggih. Kebetulan sekarang bulan Sya'ban, nanti kalau nggak keliru tanggal 22 napa 23 nggih mulai puasa. 23 nggih, berarti malam 23 nggih pun traweh insyaallah nggih. Mugi-mugi panjenengan termasuk yang sampai di bulan Ramadan. Bagaimana doanya? Doanya gimana supaya sampai bulan Ramadan? Ditirukan nggih. Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman wassalamati wal islam. Rabbi wa rabbukallah. Amin ya rabbal alamin. Itu doanya. Artinya ngaten, Allahumma ya Allah ahillahu alaina. Sampaikan kami semua ini yang hadir di bulan Ramadan. Bil yumni, dengan keadaan yumni. Yumni niku basa Arab artinya tentrem, boten gadah masalah. Niku yumni. Nggih. Mbok menawi utang-utang pun rampung, nek teksi enten senggol-senggol kali tangga pun rampung. Jenengan masuk bulan puasa itu doanya begitu, harus dalam kondisi yumni, tentrem, boten bekto masalah napa-napa niku yumni. Nggih. Wal iman, panjenengan masuk ke bulan puasa dalam kondisi iman ingkang sae. Ahlu sunnah wal jamaah niku mengenali iman niku saged minggah, saged medun. Bahasa hadisnya al iman yazid wa yangkus. Yazid itu bertambah, yangkus niku berkurang. Kadang-kadang aku dino iku kok gabut banget ya, gak ngopo-ngopo, iman lagi turun itu. Pengennya piknik. Karena lagi gabut. Iman demikian, iman kadang-kadang naik, kadang-kadang turun, Bapak Ibu saudara. Kadang-kadang semangat, kadang-kadang futur. Kadang-kadang semangat ke masjid, kadang-kadang boten. Kadang-kadang pengen berbuat baik, kadang-kadang jelek banget karo wong. Nah, itu naik turun. Nggih. Apa kriterianya supaya kita menjadi orang yang naik? Maka Rasulullah pun menyebut al-iman yazid, naik bitoah, naik dengan ketaatan. Semakin panjenengan taat, rajin sholat, rajin ingkang sae-sae, rajin dzikir, maka meningkat otomatis niku hati akan dibimbing imannya naik. Kemudian wayangkus bil maksiat, turun karena bermaksiat. Warni-warni. Salate keri-keri niku mulai niku, nggih. Kemudian atine boten tentrem, nggih. Bertemu orang kita nggak tentrem hatinya, nanti akan turun dengan sendirinya. Maka untuk sampai di bulan Ramadan dalam kondisi iman ingkang sae, panjenengan kedah mulai latihan ketaatan. Kurang 20 dinten plus minus. Latihan bulan ini itu jenengan maca Qur'ane rada diokehi. Ustad, urung iso maca Quran, ora apa-apa, siji loro. Abata. Nggih. Ustad wis iso maca ning ngisi grotal grathul, ora apa-apa, tambah akeh pahalane. Wala tak sing sinten kemawon maos alif lam la lam mim niku lam kathah. Nggih. Sebab napa? Setiap satu huruf falahu hasanah. Setiap satu huruf dapat kebaikan, Bapak Ibu sedaya. Makanya kalau panjenengan sedang latihan justru banyak banget pahalanya. Ampun malah isin, aku wis tuwa urung iso isin kon maca piye. Ampun Bapak Ibu sedaya. Justru jenengan niku double, lipat pahalanipun. Latihan niki. Selama 20 hari niki kita latihan supados nanti ketika masuk bulan puasa sampun meningkat imanipun. Latihan sedekah nggih. Karena di antara nanti yang disiapkan di bulan puasa itu sedekah. Raketang 5.000 latihan, terus dilatih sedekah. Supados nanti ketika masuk bulan puasa iman lagi podo posisi naik pada posisi ingkang minggah. Kemudian wal iman wa salamati. Jenengan nyuwun selamat, khususnya nyelamat fisik badan ngantos datang bulan puasa. Enten tiang sing arep-arep puasa, jebul tanggal 28 Sa'ban kepleset, tiba mlebu rumah sakit, mulih engko bar Lebaran. Niku lak mboten sios melu puasa, subhanallah. Maka Rasulullah ajarkan Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman wassalamati. Minta keselamatan wal Islam. Wal Islam artosipun supados jenengan variasi ibadah kathah. Ora mung maca Quran, ning maca Quran saartine kadang-kadang ya maca tafsire. Nggih. Zakate sing biasa, sedekah sing biasane 5.000 dadi 10.000. Zakate sing biasane mung karo bocah yatim, sedikit tambah orang-orang lain yang membutuhkan. Niku variasi Islam namanya. Nggih. Kemudian terakhir Robbi wa rabbukallah. Rasulullah ngendika Robbi, Robku, kata Rasulullah 1400 tahun yang lalu, wa rabbukallah. Robnya panjenengan semua. Dados Gusti Allah ingkang disembah kali Nabi Muhammad riyin sallallahu alaihi wasallam dengan yang kita sembah saat niki sami, Bapak Ibu sedaya. Sami, boten berubah. Nggih. Kalau dulu Allah mampu membuat Nabi Muhammad membelah bulan, berarti sekarang pun Allah mampu. Maka di dalam surah Al-Anbiya dikatakan, sing sinten kemawon melakukan kegiatan kados atau kegiatan para nabi, maka dijanjikan piyambakipun juga angsal kenikmatan kados yang diperoleh oleh mereka. Contoh nggih, teng surat nomor 21, nggih, surah Al-Anbiya. Kisahnya Nabi Yunus alaihissalam. Ngertos kisah Nabi Yunus nggih? Pripun niku kisah niku? Nabi Yunus disuruh dakwah di sebuah tempat. Delala sing didakwahi wonge pecicilan kabeh. Angel dikondoni. Nah, kemudian Nabi Yunus niku nesu, rada-rada nesu. Tapi Allah pun sanjang, mun sabda pangandika, "Aja ditinggal dhisik wahai Yunus." Teng Al-Qur'an namanya Dzunun nggih. Nek teng Al-Qur'an namanya Dzunun. Kita mengenalnya Nabi Yunus. Teng Al-Qur'an namanya Dzunun nggih. Aja lunga dhisik, sabar. Tapi Dzunun kemudian karena jengkel ditinggal pergi kaumnya. Kemudian Allah takdirkan kesempitan buat dia. Ini pelajaran nggih, Pak, Bapak Ibu nggih. Sing sinten kemawon meninggalkan perintah Allah pasti diparingi urip ingkang sempit. Jangankan kok kita. Nabi Yunus mawon sing nabi melanggar satu perintah kono aja lunga-lunga niku disempitkan oleh Gusti Allah. Kesempitannya bentuknya apa? Naik kapal diundi karena kapalnya mboten kiat, nek mboten didunke bakal kerem, diundi sopo sing dilempar teng lautan. Diundi pisan metu Nabi Yunus. Pindho Nabi Yunus, ping telu Nabi Yunus. Delale kaya wong liya. Ini memang Allah lagi uji. Maka kemudian Nabi Yunus dilempar ke lautan, Bapak Ibu sedaya. Nggih. Dilempar ke lautan pun dilempar disamber kali iwak. Niku. Bayangkan, Bapak Ibu sedaya. Makanya disebutkan di situ Nabi Yunus diuji kali Gusti Allah dengan tiga kegelapan sepisan. Gelapnya malam, gelapnya lautan, gelapnya lambung ikan. Kados jenengan. Kadang-kadang wis mah lagi anake loro, delalae dagangane ora patiya laris, delalae bojone ngomong terus, didalae ditagih utang. Pripun niku? Kadang-kadang begitu numpuk-numpuk nggih. Nggih napa nggih? Wayahe bocah sekolah, delalae kok yo usahane mboten mlampah. Niku nek ujian tumpuk-tumpuk niku. Nah, itu kisahnya Nabi Yunus begitu. Apa yang dilakukan Nabi Yunus? Beliau mengatakan fanada fi zulumat. Nabi Yunus berdoa fi zulumat. Zulumat itu apa? Zulumat itu kegelapan sing gelap banget, itu zulumat dalam bahasa Arab. Mboten namung gelap, tapi gelap, gelap, gelap koyo-koyo peteng banget ra ono dalan. Nggih. Itu gelap. Kadang-kadang kan kita merasakan begitu nggih, Pak Bu nggih. Nggih napa nggih? Pernah merasakan seperti itu? Saya pernah, waktu lahirnya ini, lahirnya Fatimah ini. Saya lagi usahanya tidak jalan, delalai kudu sesar, 12 yuto. Bar niku mlebet teng rumah sakit telase 100 yuto. Masya Allah. Sekarang sudah segini ini anaknya, Masya Allah. Nggih. Usahane pas mboten melampah. Niku raose kados peteng banget. Istilahnya apa? Peteng dedet. Nggih. Gini apa nggih? Maka apa yang diucapkan oleh Yunus alaihissalam ini pelajaran pertama untuk panjenengan. Beliau mengucapkan, gimana ucapannya? Ucapannya Nabi Yunus, doanya gimana? Ingat buatan? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Coba sareng-sareng. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Dados kalau kita punya soal rasanya kok peteng banget, kathah-kathah maos la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Kanthi waosan punika, Masya Allah, Bapak Ibu sedaya. Kemudian Yunus alaihissalam dikeluarkan dari lambung ikan, diletakkan di pinggir pantai yang di situ sudah disediakan makanan dan ada kambing yang nyusui dia. Masya Allah, rezekinya luar biasa nih. Di akhir ayat dikatakan wa kadzalika nunjil mu'minin. Bapak Ibu sedaya. Ini informasi Bapak. Sing sinten kemawon mengalami kados Yunus wau niku peteng banget. Kok melakukan apa yang disampaikan oleh Yunus alaihissalam, wa kadzalika nunjil mu'minin. Panjenengan akan mendapatkan yang didapatkan Yunus alaihissalam. Artinya dapat solusi. Bapak Ibu sedaya. Maka kalau di sebuah RT kok rasane belum ada kemajuan, penduduknya sering-sering mengucapkan apa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Pendek nggih? Apal nggih insyaallah nggih? Apal? Coba ibu-ibu sekarang. La ilaha illa anta. Ibu-ibu, suaranya mana? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bapak-bapak sekarang sendiri. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Diamalkan, Bapak Ibu sedaya. Insyaallah kanthi amalan punika kita akan dimudahkan oleh Allah. Nah, Bapak Ibu sedaya, saya bekali panjenengan nggih dengan apa yang harus kita siapkan menjelang bulan Ramadan. Niki dieling-eling tenan Bapak Ibu sedaya. Dieling-eling tenan niki ilmu insyaallah. Kalau panjenengan amalkan, insya Allah jenengan akan mendapatkan puasa ingkang berkualitas. Ojo-ojo ngenjang niku puasa terakhir kita. Kita nggak tahu nggih. Ada yang menjamin jenengan sampai tahun depan? Nggak ada. Ojo meneh kok tahun ngarep. Wulan ngarep, minggu ngarep, sak jam ngarep mboten ngertos kita. Nggih napa nggih? Nggih. Maka pastikan kita setiap waktu itu bernilai kebaikan. Nggih. Bapak Ibu sedaya, wulan Ramadan itu wulan ingkang memberikan kebahagiaan kagem kita sedaya. Mboten namung umat Islam niki janipun. Wong sing non muslim mawon seneng nek wonten Ramadan. Nggih. Rasulullah ngendika disampaikan dari Abu Hurairah. Niki jenengan latihan ngaji ngagem buku. Niki namanya kitab Fikih Praktis Ramadan. Jenengan saged fotokopi nanti ini. Jadi teng mriki niku diterangkan piye carane ikut bulan puasa supados pahalane maksimal. Nggih. Sami-sami puasa, nek tiyang gadah ilmu niku beda. Nggih, angsal pahala ingkang kathah. Setiap datang Ramadan, Bapak Ibu sedaya, nggih. Rasulullah ngendika, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di depan sahabat. Kados niki niki. Kados tos Pak Yuli pengumuman teng RT niki. Pengumuman ngaten. Qad ja'akum Ramadan, kata Rasulullah. Sungguh sampun dateng Ramadan dumateng panjenengan sedaya. Oke. Kemudian syahrun mubarak, kata Rasulullah. Bulan ingkang kathah keberkahanipun. Nek diturut sing jenenge keberkahan niku Masya Allah. Kados to wau niku nggih. Amanu wa taqala fatahna alaihim barokah. Barokah itu yang kita cari. Ya. Maka Rasulullah sampaikan, sampun dateng Ramadan kepada panjenengan sedoyo, wulan ingkang penuh barokah. Mulane jenengan mboten kaget ngenjang nek awal bulan Ramadan sing waune males-males mawon pasti ingin lebih tidak males, ngene nggih. Sing waune rada-rada males teng masjid, semangat teng masjid. Sing waune maca Quran sak lembar, rong lembar. Sing maune sedekah 10.000, 20.000. Niku ngaten. Karena apa? Memang oleh Allah dibukakan pintu barokah, Bapak Ibu sedaya. Enten tiyang teng bulan puasa, semangat puasa. Wah, jebul puasa penak yo. Nek ngene aku sesuk bar wulan puasa aku tak terus puasa, insyaallah puasa sunah. Bareng teko wulan Sawal akeh banget sandingan panganan, wegah puasa. Bukan karena jumlah makanannya, memang beda bulannya, Bapak Ibu sedaya. Maka dikatakan kalau kita di bulan Ramadan kok mboten semangat, iku rugine pol-polan. Sebab Rasulullah ngendika, datang Ramadan kepada panjenengan semua bulan ingkang penuh barokah, Bapak Ibu sedaya. Kemudian dikatakan aftaradallahu alaikum siyamahu. Diwajibkan ke panjenengan sedaya nggih untuk berpuasa di bulan itu. Kemudian Rasulullah ngendika, tuftahu fihi abwabul jannah, kata Rasulullah. Di bulan itu dibukakan pintu-pintu sorga. Artosipun apa to dibukakan pintu sorga? Dibuka pintunya ngaten. Dibukakan pintu sorga maksudnya jenengan iku digawe gampang ibadah. Nggih, digawe gampang ibadah. Teng masjid-masjid urip, kegiatan rame, tiang-tiang sami semangat, jenengan dados gampang semangat. Nggih. Maka dikatakan abwabu, dibukakan pintu nggih, tuftahu abwabul jannah. Kemudian wa ghuliqat abwabu niron. Ditutup pintu neraka. Artinya apa? Artinya kita itu memang dihambat untuk berbuat yang jelek-jelek. Sing maune wulan sadurunge wulan poso ketoke koyo gampang men gawe elek-elek niku teng wulan Ramadan sama Allah ditahan. Karena memang ditutup pintu neraka. Kemudian wasufidatis syayatin, Bapak Ibu sedaya. Apa itu? Dibelenggu setan-setan. Makanya kalau di bulan puasa kok isi pecicilan, iku asline panjenengan niku. Sebab napa? Lah, setan iku pun dibelenggu, Bapak Ibu sedaya. Sing marai dados kita berbuat dosa ini werni kalih. Dari dalam dan dari luar. Dari dalam nafsunya kita, dari luar ya setan niku wau. Lah, sing saking njaba sama Gusti Allah pun di bondo. Lah, kok jenengan si males, niku asline jenengan niku. Makanya ciloko banget nek tiang pun angsal Ramadan kok isih males, niku asli jenengan niku. Nek bulan selain bulan puasa kan aku kan digoda setan, setannya sing elek. Bulan puasa. Bulan puasa kok isih berbuat elek, berarti mengasuhi awake dhewe. Kita harus banyak istighfar, Bapak Ibu. Istighfar. Nggih, banyak istighfar. Nggih. Kemudian Rasulullah menyebutkan di akhir hadisnya, fihi, di dalamnya, di dalam bulan Ramadan itu nggih, lailatun khairum min alfis syahr. Ada malam ingkang nilainya lebih baik saking 1000 wulan. Lebih apik, Bapak Ibu sedaya. Bahasanya bukan sama dengan, bukan. Lebih apik niku saged 1001, saged 1002, saged 2000, saged 3000, terserah Gusti Allah. Bahasanya langkung sae ketimbang 1000 wulan, Bapak Ibu sedaya. Nek 1000 wulan mawon pun 83 tahun. Mulane Bapak Ibu sedaya, enten tiang dua orang sahabat mlebet Islam sareng-sareng. Iki tiang nih, tiang sahabat niki mlebet Islam sareng-sareng. Ibadahnya sama-sama rajin. Kemudian yang satu orangnya ikut jihad fisabilillah, ikut perang. Sedo di dalam perang. Berarti sedo syahid nggih. Sedo syahid niku sedo ingkang termasuk inggil niku. Abot zaman sakniki mboten enten. Wong mboten enten perang sama saniki. Nek saniki enten bom bunuh diri jenenge mati sangit, mati syahid nggih. Mati sangit. Dados. Ngatos-atos zaman seniki enten aliran-aliran ingkang keras-keras kados niku keliru niku. Nggih, keliru. Kemudian yang satunya, sahabat yang satunya pejah 1 tahun setelah kematian sahabat yang pertama. Kemudian seorang sahabat bermimpi bertemu dengan dua orang ini di alam kubur. Kemudian ternyata dua orang ini mengabarkan yang dipersilakan masuk surga duluan sing mati keri. Sing mati keri, padahal sing mati keri niku pejahipun, sedonipun wonten di atas tempat tidurnya. Sedo biasa maksudnya, bukan sedo perang. Kemudian cerita ini sampai ke Rasulullah, "Ya Rasulullah. Lah kok sing mlebu surga dhisik kok sing meninggal di atas tempat tidurnya? Lah kok iso? Padahal sing sijine niku perang ngantos sedo." Maka Rasulullah menyampaikan, "Bukankah orang yang kedua ini ketemu satu Ramadan langkung kathah ketimbang ingkang sedo rumiyin?" Paham maksud saya? Paham nggih? Kenapa? Karena yang satu itu ketemu Ramadan satu lebih banyak ketimbang yang sedo riyin. Sebab kepanggih Ramadan berarti kepanggih malam Qadar. Kepanggih malam Qadar berarti podo karo umure koyo-koyo to tambah 83 tahun. Gini apa nggih? Nek di malam itu piyambake sedekah, piyambake pun salat, piyambake pun napa, maca Quran, zikir, berarti selisih kali niki wau koyo-koyo to selisih 83 tahun. Makanya bobot dari pahalanya lebih besar sing mati keri, Bapak Ibu sedoyo. Maka kita berdoa Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman wa salamat wal rabbi wa, agar kita sampai di bulan Ramadan, Bapak Ibu sedoyo. Saya kemarin merebes mili, ada seorang takmir masjid yang saya bulan ngisi di sana sudah 3-4 tahun. Rutin saya itu kajiannya tiap minggu, Bapak Ibu sedoyo, kita masjid-masjid. Subuh kali pada maghrib mesti kalau ngaji teng masjid-masjid itu. Ada yang baik, masya Allah. Ini takmirnya tuh kalau saya ngisi Jumatan dia yang ngangkat, hari ini yang akan jadi khotib Ustadz Wahid. Terakhir beliau ngangkat saya mimbar hari Jumat, Sabtunipun sedo. Taksih seger, boten enten nopo sakit-sakitan. Di antara ciri akhir zaman, Bapak Ibu sedoyo, nggih menika kathah ingkang tiang ingkang sedo tanpa sebab. Nggih. Tanpa sebab. Niku ciri akhir zaman. Sakniki kathah. Isuk-isuk pamit kali bojone salim, ngerti-ngerti teng Taman Tinto bres tabrakan sedo. Nek zaman riyin jarang kados niku-niku. Mabur wong 200 ujug-ujug blek 200 ilang kabeh. Teng Turki wingi ngantos pinten? 30.000 punjul. 2006 teng Jogja riyin 6.000 punjul, ujug-ujug ilang, ujug-ujug sedo. Bapak Ibu semuanya, maka kita pastikan kita berbekal dengan takwa supados kalaupun kita sedo, insya Allah melebet ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nah, Bapak Ibu sedaya, Rasulullah menutup hadisnya dengan ngaten bunyinya. Man hurim, sing sinten kemawon hurim. Hurim niku terhalangi. Sing sinten kemawon kok malam itu, malam Qadar niku kok terhalangi, maksudnya terhalangi niku mboten saged ibadah. Mboten saged maca Quran, mboten saged sedekah, mboten saged salat dalu, maka Rasul katakan qad hurim, itulah orang yang benar-benar terhalang. Sebab satu malam niku padha karo 83 tahun. Lah kok ora iso ibadah wengi niku? Bapak Ibu sedaya. Setiap kita besok kalau masih hidup pasti lewat malam Qadar. Gini apa nggih? Gini apa nggih? Gitu? Anggere urip berarti kan mesti lewat malam Qadar. Dikatakan angsal malam Qadar, maksudipun, Bapak Ibu sedaya, pas malam itu pas sedekah, pas malam itu pas maos Quran, pas malam itu pas dzikir, pas malam itu pas istighfar, niku maksudnya angsal Qadar. Nek angsal, angsal sedoyo, Bapak Ibu sedoyo. Bedanya yang satu kesaenan, yang satunya kurang dalam kebaikan. Bapak Ibu sedoyo. Nggih. Maka kita berbekal dengan ilmu, nggih. Ini nanti kalau bisa difotokopi, Pak Yuli, nggih, insyaallah supados dados bacaan sedoyo. Saya menyampaikan seperti ini, insya Allah ngagem ilmu ingkang saged dipertanggungjawabkan. Boten criyose kula, insya Allah. Nggih. Semua saya ambil dari Al-Qur'an lan hadis. Lan criyosipun para sahabat yang memang diridhoi oleh Sallallahu alaihi wasallam. Maka di antara ciri dai ingkang lurus, jenengan perhatikan, Bapak Ibu sedaya, ilmu niku agami, Bapak Ibu sedaya. Perhatikan dari siapa panjenengan mundut ilmu. Ilmu niku agami. Maka perhatikan saking sinten panjenengan mundut ilmu. Iku perhatikan. Nggih. Saya termasuk mungkin dai yang tidak banyak mengajak panjenengan tertawa. Nggih. Biasanya kebanyakan ibu-ibu senangnya yang saya dainya yang lucu-lucu aja nih, orang lucu aku ngantuk. Pak Wahid ra patio pinter ngelucu. Itu pun ada dalilnya, Bapak Ibu sedoyo. Rasulullah ngendika, sing sinten kemawon kathah lelucone, kata Rasulullah, maka qaswatul qalbi. Atine dados atos. Mboten saged nerima ilmu, kangelan nerima ilmu. Makanya kalau kajian kok kokean guyu niku jenengan mboten angsal ilmu biasanya. Kelingane mau guyu-guyune apa ya? Sing dieling-eling tekan omah, ilmune ilang kabeh. Nggih. Saya rekam supaya nanti bisa dibagi rekamannya. Oh, wingi ngomong apa to Pak Wahid? Saged dilihat ulang insya Allah. Nanti saya bagi ke Pak Yuli, insya Allah. Bapak Ibu sedoyo, kita berbekal untuk bulan Ramadan werni sekawan. Niki jenengan eling-eling. Jenengan eling-eling banget niki. Karena kalau jenengan ini eling-eling, insya Allah jenengan akan mendapatkan kebaikan. Ingkang sepindah, panjenengan harus berbekal ilmu. Maka para ulama menyebut di dalam agama kita, Pak, Bapak Ibu, dikatakan babul ilmu qoblal qauli wal amal. Bab tentang ilmu sakderenge panjenengan ngendika kalih bertindak. Ini penting, Bapak Ibu sedaya. Sakderenge jenengan salat, oh kudu ngerti tata cara salat ingkang leres. Sakderenge panjenengan dagang, jenengan kedah ngertos tata aturan berdagang. Gini apa nggih? Gini apa nggih? Sakderenge panjenengan rumah tangga, ada pendidikan rumah tangga niku piye toh, ilmu dulu sebelum berumah tangga. Sami panjenengan di dalam agama ini, sakderenge puasa, berilmu dulu dengan puasa supados puasanya bermanfaat. Puasa niku enten rukune, enten pembatal-pembatale, nopo-nopo sing entuk, nopo-nopo sing ora entuk, nopo-nopo sing makruh, nopo-nopo yang nambah pahala niku enten ilmune, Bapak Ibu sedaya. Nggih. Tentu kemawon mboten saged dalu punika sedaya, niku butuh 3 4 kali pertemuan. Nggih. Makanya kajian saya itu kebanyakan kajian rutin setiap minggu supaya ilmunya nempel. Nggih. Digagas, Bapak Ibu sedaya, nggih. Jenengan pikirkan supaya punya kajian yang rutin. Seperti ini, insya Allah nggih jenengan saged. Tempatnya enak banget niki. Mboten enten alasan mboten penak niki. Biasanya teng lebet kan gerah, panas, niki mboten panas to niki. Ibu-ibu malah kademen mbok menawa. Masya Allah. Nggih. Bapak Ibu sedaya, Gusti Allah sabda pangandika wonten surat Az-Zumar nomor 9. Nggih, surat Az-Zumar ayat nomor 9. Kata Allah, "Kul," katakan, "hal yastawi," nopo panjenengan kira sami, "alladzina ya'lamun walladzina la ya'lamun?" Nopo panjenengan pikir sami antara tiang ingkang ngertos kali tiang ingkang boten ngertos? Allah katakan beda, Bapak Ibu sedaya. Boten sami. Makanya dikatakan para ulama menyebutkan enten tiang kalih salat teng wingking imam. Nggih. Gerakane padha, klambine ya padha apike. Nggih. Mbok menawa nek kringeten ya kringete padha-padha akehe, nggih. Tapi dikatakan dua orang ini pahalanya yang satunya satu, yang satunya selangit. Apa yang membedakan? Satunya berilmu, satunya enggak berilmu. Satunya mengucapkan "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Artinya tekan segala puji milik Allah, Rob semesta alam. Itu berilmu. Ar-Rahmanir Rahim, yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Rumaos krasa niku teng ati. Beda dengan alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Amin, rampung. Berbeda, Bapak Ibu sedaya. Sami'allahu liman hamidah. Allah mendengar hamba yang memujinya. Beda dengan sami'allahu liman mboten ngertos artine. Makanya dikatakan berbeda antara orang yang berilmu dengan tidak berilmu, berbeda. Adoh bedanya, Bapak Ibu sedaya. Podo-podo salat, sijine pahalane siji, sijine sak langit. Karena apa? Ilmu. Bapak Ibu sedaya. Podo-podo puasa, satunya ngerti. Ditakoni, "Pak, rukun puasa niku enten pinten?" Ada dua. Yang satunya adalah niat, yang kedua adalah menahan diri. Niku rukun puasa. Menahan diri dari apa? Dari ini. Pak, yang membatalkan puasa apa saja? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, kondisi atine kedah pripun? 1, 2, 3, 4, 5 ngertos. Niku berbeda dengan yang mboten ngertos ilmunipun, Bapak Ibu sedaya. Maka yang pertama adalah berbekal dengan ilmu. Maka nanti setelah jenengan pulang kondur, mulai buka-buka tentang rukun puasa, syarat puasa, pembatal puasa, nggih, jenengan waos di rumah insya Allah. Kemudian jawab apa? Nggih. Sampai saya berdoa nggih, Allahumma sayyiban nafi'an. Mugi-mugi dados jawah ingkang berkah, ingkang sae nggih. Alhamdulillah. Terus iki saged kepireng to niki? Jelas nggih? Walaupun lawan seng niki. Masya Allah nggih. Kemudian Allah ugi sabda pangandika wonten surat Mujadilah nggih, ayat ke-11 nggih. Kata Allah, yarfa'illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Bapak Ibu sedaya nggih. Kata Allah, Allah badhe meninggikan tiang-tiang beriman di antara panjenengan sedaya, dan Allah akan mengangkat derajat tiang-tiang ingkang berilmu di antara panjenengan. Monggo menyesuaikan. Nah, Bapak Ibu sedaya, dados ingkang sepindah berbekal ilmu. Nanti saya kasih bocoran sedikit ilmunya insya Allah. Ingkang nomor kalih, Bapak Ibu sedaya, jenengan kedah berbekal kali fisik ingkang sae, ingkang kiat. Ibu-ibu, bapak-bapak, sesepuhan sudah mulai nggih menjaga kondisi badan supaya nanti masuk Ramadan kondisinya sehat. Nek perlu tambahan vitamin, ngagem vitamin nek perlu nggih. Supados napa? Supados fisiknya kuat. Mengapa, Bapak Ibu sedaya? Nggih. Para ulama menyebut yang namanya bulan puasa niku bulan perlombaan. Coba jenengan lomba lari niku, ibu-ibu. Kinten-kinten sing menang sinten? Sing menang ketoke ya sing rada langsing sehat. Sing lemu ampun tersinggung. Lemu artinya makmur. Katanya ibu-ibu tuh paling nggak suka kalau dibilang gemuk pokoknya. Lemu langsing podo-podo ayu nih. Menurut suaminya masing-masing. Nah, karena bulan puasa itu bulan perlombaan, Bapak Ibu sedaya, maka kita kedah menyiapkan fisiknya. Allah berfirman wonten surat Al-Baqarah nggih 148 nggih menika, fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah di dalam kebaikan. Allah ugi berfirman, wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Untuk yang demikian, untuk pahala akhirat, untuk surga, maka silahkan berlomba-lomba, Bapak Ibu sedaya. Jadi jenengan pengin saingan niku, saingan teng ibadah. Ojo saingan luwih abang di bengese. Saingan teng ibadah, Bapak Ibu sedaya nggih. Nah, sekarang Bapak Ibu sedaya, saya bertanya, menurut jenengan ini, atau saya bertanya kepada panjenengan semuanya, adakah di kajian ini yang masih merasa kok ibadahe teksi kirang kathah? Cung. Sung, sedaya insyaallah. Sedaya insyaallah, termasuk kula. Maka bulan puasa ini adalah bulan perlombaan. Inilah tempatnya kita menambah pahala kita. Di ruangan ini, di tempat ini, adakah yang masih merasa dosanya banyak? Cung. Cung, saya juga ngacung. Nggih. Nggih. Maka Bapak Ibu sedaya, inilah bulan kesempatan kita menghapus dosa-dosa itu. Maka sekali lagi siapkan fisik supados mlebet teng bulan puasa kita dalam kondisi baik, insya Allah. Nomor 3, ini penting banget nomor 3 nggih. Nomor 3 nggih menika menjaga hati, Bapak Ibu sedaya. Rasulullah ngendika, "Ruba shaimin laisa lahu min siyamihi illa ju'u wal atos." Kathah, ruba niku kathah nggih, kathah banget. Kathah tiang-tiang ingkang puasa boten angsal napa-napa saking posonipun kecuali namung lapar dan dahaga. Nah niku salahe teng pundi salahe? Salahe teng persoalan hati. Hati yang tidak baik, ucapannya tidak baik, Bapak Ibu sedaya. Nggih. Hati yang tidak baik, maka ucapannya pun tidak baik. Subhanallah. Contoh penyakit hati, hasad. Hasad itu apa? Hasad itu artinya kita ingin orang yang dihasati niku hancur, niku hasad. Sampai pun kita berkorban diri, yang penting orang itu hancur, kulo seneng. Paham nggih hasad nggih? Niku penyakit hati niku. Ora urusan, pokoknya aku loro ora apa-apa, sing penting anggere kaya melu loro, niku hasad niku. Kalau kita ada seperti di dalam hati dalam bulan puasa mau tenang sal pahala, Bapak Ibu sedaya. Jenengan hanya dapat namung angsal apa? Lapar dan dahaga mawon. Subhanallah. Nggih. Rasulullah ngendika, "Ala wa inna fil jasad mudghah." Kata Rasulullah, sungguh di dalam diri kita ini masing-masing, ibu-ibu, bapak-bapak, enten segumpal daging. Wa ida, jikalau daging itu solahat, solahal jasadu kulluh. Umpami segumpal daging niku sae, maka sae sedoyo, seluruh badan. Nggih. Wa ida fasadat fasadal jasadu kulluh. Kalau daging itu elek, elek kabeh saawak. Ana wahiyal kolbi, dan daging itu namanya kolbi. Kolbi niku jantung maksudnya, Bapak Ibu sedaya. Sanes liver nggih, sanes hati yang seperti maksud. Maksudnya jantung. Nek jenengan jantungnya sae niku sedaya sae. Tapi nek jantungnya elek, sedaya elek, Bapak Ibu sedaya. Nah, Bapak Ibu sedaya, wonten surat Al-Kahfi ayat terakhir. Sinten sing sok mau surat Al-Kahfi? Al-Kahfian dinten Jumat sinten? Sunah niku nggih. Sunah mau surah Al-Kahfi dinten Jumat mulai Kemis maghrib ngantos Jumat sonten. Allah ngendika teng sabda pangandika teng ayat terakhir. Nggih. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholiha wala yusrik bi ibadati rabbih ahadan. Jenengan saya ajak untuk biasa mendengar Quran, Bapak Ibu sedaya. Menawa jenengan, "Apa Ustaz iki ngomong apa tuh, aku ora mudeng wae iki, ngomong bahasa Arab wae." Niku Quran, Bapak Ibu sedaya nggih. Artinya napa? Sing sinten kemawon yarju. Yarju niku ngarep-arep banget niku yarju. Sing sinten kemawon ngarep-arep banget kepanggih Gusti Allah, berarti mlebu teng surga. Nggih. Sebab boten saged kepanggih Gusti Allah kecuali tiyang ingkang mlebet surga. Maka syaratnya werni kalih, Bapak Ibu sedaya. Nggih. Falyamal amalan sholiha wala yusrik bi ibadati rabbih ahadan. Yang pertama syaratnya beramal soleh, ingkang nomor kali syaratnya napa? Tidak berbuat syirik. Syirik ngertos nggih? Syirik niku menyembah selain Allah, Bapak Ibu sedaya. Nggih. Jenengan menganggap ada selain Allah yang punya kekuatan niku syirik. Nggih. Napa mawon bentuke, pokoke jenengan kok masrahke nasib teng barang niku, napa teng pohon niku, napa teng napa-napa lah nggih. Niku maka namanya syirik. Maka kalau kita mati bawa syirik, seluruh amal kita hilang, Bapak Ibu sedaya. Kajine hilang, salatnya hilang, puasane hilang, napa-napa hilang, hilang sedaya. Jadi dosa ingkang boten saged diampuni namung setunggal tok. Dosa syirik. Nek dosa zina, ngapunten nggih, panjenengan misalnya terpaksa pernah dulu berzina, masih bisa diampuni. Dosa nyolong saged diampuni. Dosa ngrasani saged diampuni insyaallah. Tapi mboten dosa syirik. Makanya dikatakan sing sinten kemawon pengen mlebet surga, dua syarat diantaranya adalah mboten bekto syirik pas sedo. Pernah syirik tapi pun tobat tetap mlebet surga. Nah, syarat yang kedua apa tadi? Beramal soleh, Bapak Ibu sedaya. Nah, syarat amal soleh niku werni kalih ugi. Ingkang sepindah nggih menika ikhlas karena Allah. Jenengan beramal ikhlas karena Allah. Yang kedua, mutabaah. Mutabaah itu niru Rasulullah. Nggih. Makanya Rasulullah ngendika, nek jenengan salat, Pak, Bu, nggih. Rasulullah ngendika ngaten, diperhatikan ini betul-betul nggih. Shollu, salatlah Bapak Ibu sedaya. Kama, sebagaimana, roaitumuni, panjenengan melihat aku salat. Jenengan takon, "Ustaz, kan aku ora bareng karo Rasulullah uripe, lah ndelok Rasulullah niku pripun?" Maksudnya lewat para ulama. Ulama niku lah dari ulama ini, ulama ini, ulama ini sampai ke Rasulullah. Maksudnya ningali niku niku niku. Nggih. Belajar saking para ulama. Nggih. Shollu kama raaitumuni usolli. Salatlah sebagaimana engkau melihat aku salat. Niku namanya mutabaah. Nah, dados amal soleh niku werni kalih niku syaratnya, Bapak Ibu sedaya. Segala sesuatu yang keluar dari dua niki namanya bukan amal soleh. Sing boten saged membawa jenengan ke surga, Bapak Ibu sedaya. Nah, persoalan ikhlas niku persoalan hati, Bapak Ibu sedaya. Persoalan hati. Nggih. Nopo cirine tiang ikhlas? Nah, ini penting sangat nggih, penting sangat. Saya bacakan nggih tentang ciri-ciri keikhlasan. Nggih. Saya punya catatan tentang muhasabah ikhlas. Nggih. Niki diperhatikan, Bapak Ibu sedaya. Ini bekto teng bulan puasa supaya jenengan beruntung. Ingkang sepindah, tiang ikhlas niku tiang ingkang menyempurnakan ibadah walaupun piyambakan. Jenengan dhewean tetep ibadah apik niku tiang ikhlas. Contoh, jenengan salat dalu kok iso dawa dibandingkan nek salat bareng-bareng. Niku jenenge ikhlas. Enten tiang ngimami, nek ngimami dawa banget, bareng salat dhewean kok pendek banget, iku jenenge ikhlas niku. Nggih. Tiang ikhlas niku tiang ingkang ketika sendirian justru dia baik ibadahnya. Ibu-ibu di depan orang banyak saged ketok iku apikan banget, bareng ngarep bojone. Nah, ini jenenge ikhlas niku. Kita bisa baik di depan banyak orang, pas di rumah bisa baik atau tidak? Nah, ini masalah. Makanya sering saya tanya ke istri saya, gitu. Saya kalau mau dakwah seperti ini, Bapak Ibu sedoyo, yang saya ukur istri saya. Aku entuk ora ngomong neng ngarepe wong akeh? Kalau istri saya mengizinkan saya, maka saya maju, nek boten-boten. Sebab nopo? Ukuran saya boten paling ngertos keluarga kita sendiri, Bapak Ibu sedoyo. Takon teng putrane panjenengan, "Aku ki apik apa ora to jane, Le?" "Ora, Pak." Berarti ora tenan iku. Meskipun panjenengan di luar dipuji-puji banyak orang, diapik-apik wong akeh, jebul nang omah bojone panjenengan ora. "Iki elek kok, Pak," wis elek niku. Maka Rasulullah ngendika, "Khiyarukum khiyarukum li ahli." Wahai bapak-bapak, sing paling sae di antara kalian bapak-bapak nggih menika tiyang ingkang paling sae kalih istrinya, kata Rasulullah. Maka saya tanya, "Saya boleh nggak dakwah, Bu?" Kalau boleh saya berangkat, kalau enggak, enggak. Kenapa? Berarti nek istri kita mengatakan kita elek, mesti elek tenan niku. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Maka orang ikhlas itu di luar dengan di dalam malah justru harusnya lebih baik di dalam. Diperhatikan nggih, niki muhasabah yang pertama. Muhasabah yang kedua, nggih. Ciri tiang ikhlas niki penting, Bapak Ibu sedaya. Nggih menika taksih purun mireng nasihat. Taksih purun mireng nasihat niku ciri tiang ikhlas. Nggih. Kula niku, Bapak Ibu sedaya, ngajar Beliau masih mau duduk setiap Rabu pagi bareng saya, padahal saya lebih muda. Nek mboten tiyang ingkang ikhlas mboten saged niku, Bapak Ibu sedaya. Alah, karo canem ngopo aku isih kon lenggah ning kono gah. Gini apa nggih? Masya Allah, Bapak Ibu sedaya, ada salah satu sekda. Niku ngaji niku lah inggil teng inggil teng bawah bupati persis to. Niku teksi purun lenggah. Duduk mendengar seperti ini. Niku tiyang ikhlas, nek mboten ikhlas mboten saged. Ah, aku wis tuwa paling tuwa nang mosok sih aku kon lenggah. Itu biasanya tidak ikhlas, Bapak Ibu sedaya. Makanya sesepuhan yang baik adalah sesepuhan yang mengatakan walaupun saya sepuh, insya Allah yang muda saya dengar. Itu ikhlas artinya, Bapak Ibu sedaya. Masya Allah. Dan itu butuh proses. Bukan aku S2 kok, aku S3 kok. Bukan kados niku niku. Sebab napa? Ikhlas itu adalah kendaraan kita ilaihi roji'un. Ilaihi roji'un artinya apa? Kembali kepada Allah. Makanya kalau jenengan sedo, ucapannya apa? Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Inna sesungguhnya li milik Allah, Allahi. Sesungguhnya aku ini milik Allah. Wa inna dan sesungguhnya ilaihi kepada Allah, roji'un saya kembali. Bapak Ibu sedoyo. Untuk kembali ke sana kendaraannya amal soleh yang ikhlas. Maka tiyang ingkang ikhlas niku wedi ndak dalane keliru. Sebab wedi ndak dalane keliru, makanya dia belajar, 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 belajar niku. Makanya tiri tiyang ikhlas niku tiyang ingkang purun ngaji, purun mireng nasihat, walaupun dia kedudukannya tinggi. Bapak Ibu sedoyo. Yang sekda niku ngantos nangis, Bapak Ibu sedoyo. Nggih. Ngantos nangis kenapa? Beliau sanjang. Ndek ben Mas, saya itu merasa karena jabatannya tinggi, saya nggak mau denger orang moh. Tapi subhanallah, ketika mendengarkan tentang ciri ikhlas, saya jadi malu. Dan dia sekarang Masya Allah, dia mengatakan, Alhamdulillah di masa sepuh saya dapat ilmu begini. Seandainya tidak berarti saya mati membawa kesombongan, subhanallah. Maka ciri ikhlas yang kedua adalah taksih purun nampi nasihat. Kalau kita kok tidak mau terima nasihat, ciri-ciri kita tidak ikhlas. Padahal ikhlas syarat masuk surga. Nomor 3, ati ingkang ikhlas menika nggih menika ati ingkang tidak ingin menonjol dan tidak ingin dipuji. Kalau panjenengan termasuk tiyang ingkang seneng menonjol, seneng dipuji, seneng kalau dipuji, susah nek dicelak, niku dereng ikhlas, Bapak Ibu sedaya. Jenengan ngimami, wah Pak, jenengan suwantene Masya Allah, apike. Wah semangat banget kita, sok imami lebih dawa. Niku dereng ikhlas. Pak, jenengan imami kok grotal-grotal ngono kuwi elek men. Wah aku gah men imami meneh, gah men imami meneh. Itu belum ikhlas. Ikhlas itu dipuji dan dicela enggak ngaruh, Bapak Ibu sedaya. Ikhlas itu ingin paling baik di sisi Allah, Bapak Ibu sedaya. Karena kita berbuat ingin yang paling baik di sisi Allah, pasti yang terbaik. Gini apa nggih? Lah jenengan pengen dinilai oleh Pak Camat namun jenengan tenanan banget nganggo klambi sing paling apik, ngomongnya sing paling apik, tutur katanya terbaik, pakai wewangian, hanya ingin menghadap siapa? Pak Camat. Gini apa nggih? Ini kita mau menghadap Allah biar dipuji oleh Allah, masa iya kita enggak yang terbaik? Pasti yang terbaik. Salatnya sing paling apik khusyuk, sedekahnya sing paling apik, sayang sama anak, sayang sama istri yang paling apik. Ojo nganti istriku nganti nesu karo aku, mesake, subhanallah. Saya Pak Bu, cukup melihat anak istri tidur tuh nangis sendiri, ya Allah, iki tanggung jawabku. Rasane niku langsung mrebes milih, kebres-kebres. Wau enjang, kula niku mrebes milih goro-goro niki. Abdullah niku wau enjang enten acara karnaval teng SD nipun. Kedah ngagem sorjan. Kebetulan Abdullah sudah kasih informasi dari kemarin, ya besok pakai sorjan. Ning kula mboten perhatian. Akhirnya esuk-esuk tumut ngaji sholat subuh, kula ngajar subuh teng Gunung Sempu, wangsul kondo. Ayah, saya kan harus pakai sorjan. Lah, sorjane urung ngono idul. Terus kepiye? Nyewanya di mana? Nggak dapat. Akhirnya dia berangkat. Orang nganggo sorjan dhewe, koncone do nganggo sorjan. Aku lo dados nangis teng griya. Mesake men anakku, subhanallah. Itu kelembutan hati seperti itu, Bapak Ibu sedaya. Ngrasa rumangsa salah, ya Allah, dadi wong tuwa ngene men nganti anake duwe keperluan ora kelakon. Niku. Maka kalau ditanyakan, "Piye, Dul, hari ini ayahmu?" "Kurang apik," wong wong itu. Selalu seperti itu nggih jenengan cek nggih. Jadi ciri tiang ingkang ikhlas niku dipuji dan dicela mboten ngaruh. Bapak Ibu sedaya, zaman saniku niku zaman peradaban riya. Peradaban ingkang napa-napa kedah ketok. Jenengan tindak teng masjid, foto cekrek, "Aku saiki ning masjid lho," dadi status. Ibu-ibu ayo hati-hati. Jenengan teng Mekah cekrek, "Aku lagi umroh lho iki, sapa sing titip donga?" Niku titip donga napa pamer niku? Ngene apa nggih? Di mana-mana kita harus ada gambarnya. Kayak saya juga di syuting begini, ini harus ujian ini nggih. "Bu, jenengan kok seminggu ra ketok, bar nyang Jakarta?" "Tenan po?" "Heeh, endi fotone, endi foto di gambare?" Ini ora ono foto gambare, hoak. Ngene apa nggih? Zaman saniku niku. Makanya zaman sekarang itu susah memang menjadi orang yang tidak riak. Apa-apa kudu dipamerke. Bahkan berlomba-lomba niku teng TikTok, nggih. Supados ketok tiang, subhanallah. Nah, niki penting kita termasuk orang yang harus hati-hati karena ikhlas itu cirinya boten pengen menonjol. Nggih. Nomor sekawan. Tiang ikhlas niku tiang ingkang selalu muhasabah. Muhasabah teng ati. Mboten sanjang ngaten, "Aku ki wis paling pinter kok, aku ki wis paling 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 karah banget." Maka tiang ingkang ikhlas itu tiang yang rumongso bahwa, "Oh, saya masih harus belajar. Saya masih harus bertanya." Maka di antara ciri tiang boten ikhlas gimana kok isin takon ndak dikondoni bodoh, niku boten ikhlas niku. "Aku gah takon, aku takon darani bodoh." Termasuk diantaranya, "Aku pokoknya apa namanya sedekahnya paling banyak daripada nanti aku dibilang pelit." Itu termasuk boten ikhlas niku. Nggih. Kemudian nomor gangsal. Yang terakhir. Tiang ikhlas niku tiang ingkang lebih senang melaksanakan ibadah yang sifatnya rahasia, Bapak Ibu sedaya. Nggih. Makanya ikhlas niku dicontohkan kadosta penggembala kambing. Penggembala kambing kula adoh saka kota nggih napa nggih? Mboten kathah tiang. Kok tiang niku salat, penggembala niku salat, kinten-kinten ikhlas mboten salate? Ikhlas, mosok iya arep aku salat ben dihargai, dipuji-puji oleh para kambing-kambing. Kan nggih mboten. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Maka begitulah kira-kira ikhlas. Panjenengan lebih senang melakukan ibadah ingkang rahasia. Maka Bapak Ibu sedaya, kalau jenengan tanyakan ke orang soleh, setiap orang soleh pasti punya ibadah yang rahasia, yang boten diceritakan teng sinten-sinten. Kalau perlu istri pun nggak tahu. Contoh bangun sholat wengi dhewean, sholat nganti nangis, ra ono sing ngerti. Niku ciri yang ingkang ikhlas soleh. Ya, Bapak Ibu sedaya. Dan pastikan kalau panjenengan ingin dimudahkan masuk surganya Allah, kedah gadah ibadah ingkang rahasia, Bapak Ibu sedaya. Mulai berpikir apa ya yang kira-kira rahasia. Saya, Bapak Ibu sedaya, pernah mendapatkan kisah yang menarik. Kebetulan saya ngisi di sana juga. Di sana kebetulan kalau datang ke sana itu karena masjidnya masjid sudah gede. Sok disanguni. Ini mboten kula sing cerita sangun nggih. Ini hanya cerita tentang masa ikhlas. Saya tahu masjid itu nyangoninya berapa, saya tahu. Suatu ketika tiba-tiba, lah kok iki sangune akeh men, mboten lazim. Mboten lazim. Saya berpikir, lah iki sapa sing nambahi? Berarti ada orang yang rahasia nambahi di luar yang kebiasaan. Niku contoh sing jenenge ibadah rahasia. Wong sing diibadahi mboten ngertos iki sapa-sapa ya. Niku rahasia namanya. Kados jenengan misalnya apapun bentuknya, pokoknya yang sifatnya rahasia, rahasia, rahasia. Niku penting banget, Bapak Ibu sedaya. Nggih. Bayangkan orang seperti itu. Itu luar biasa. Wong sedekah kok nganti jan bener-bener istilahnya tangan kiwa ora ketok, ora weruh. Wong sing dikeke ora ngerti. Niku lak Masya Allah, Bapak Ibu sedaya nggih. Masya Allah. Lah, niku jenenge ikhlas niku, Bapak Ibu sedaya. Maka di bulan Ramadan menjaga hati termasuk di antaranya adalah agar kita ikhlas itu. Nggih. Tiang ikhlas boten mungkin ngrasani tanggane, boten mungkin, boten wani. Tiang ikhlas boten bakal wani crah kalih tanggane, boten bakal wani. Sebab nopo? Dilihat oleh Allah. Sifatnya rahasia, malah dongake. Masya Allah. Masya Allah. Nah, itu ibadah hati kita. Kemudian, Bapak Ibu sedaya, di antara karakter ikhlas niku nggih menika boten ngeling-eling ingkang sampun. Bu, kowe iki tahun wingi tak silihi duit to sak yuta. Wis tak balik, wis dibalikke sih. Ning aku jik kelingan lho. Kelingan sing tahun wingi. Niku ciri tidak ikhlas, Bapak Ibu sedaya. Tiang ikhlas itu sing wingi pun dihapus, memproduksi kebaikan baru. Niku ikhlas. Pokoknya aku gawe apik meneh, gawe apik meneh, gawe apik meneh, gawe apik meneh, gawe apik meneh. Itu yang namanya ikhlas. Mboten dieling-eling sing wingi. Niki wau pun salat Isya menatap subuh, pun subuh suruk, pun suruk duha, pun duha duhur. Niku ikhlas. Aku wis mau bengi salat wengi kok tenanan banget, saiki ya istirahat ora apa-apa. Ah, ini repot. Ini repot. Nah, itu tentang ibadah hati, Bapak Ibu sedaya. Bekal yang terakhir bulan puasa nggih menika menyiapkan dana sedekah. Ini dicatat oleh para ulama. Sebab nopo? Sebab Rasulullah dikabarkan kepada kita dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau ngendika ngaten. Qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ajwadanas bil khair. Rasulullah niku tiang ingkang sangat-sangat dermawan, terdepan di dalam kebaikan. Kemudian wa kana ajwad mayakunu fi syahri Ramadan. Dan Rasulullah lebih-lebih lagi dermawan di bulan Ramadan. Maka saya sarankan ke jenengan iki teknis saya ngaten. Nggih. Karena ini yang namanya sedekah niku subhanallah, Bapak Ibu sedaya. Itu adalah bukti keimanan kita. Kathah tiang saged salat niku sedekah males. Padahal sedekah niku sebab membuat kita husnul khotimah. Kalau panjenengan ingin mendapatkan husnul khotimah, kathah-kathah sedekah. Supados jenengan di akhir masa mengucapkan la ilaha illallah. Kathah-kathah sedekah kuncinya. Makanya Rasulullah berpesan, nek wulan Ramadan kathah-kathah sedekah. Contoh, Mas, aku paling sak Ramadan mung duwe duit 300.000 sing jatah nggo sedekah. Dibagi. Isuk 5.000, wengi 5.000. Isuk 5.000, wengi 5.000, berarti 10.000 sedinten nggih. 30 hari 300.000. Supaya nopo? Supaya sepanjang Ramadan niku jenengan awan wengi sedekah. Kalau salah satu ketemu malam qadar, berarti panjenengan sek sedekah 5.000, kaya-kaya to sedekah 5.000 pendak dina sepanjang 83 tahun. Iku, Bapak Ibu sedaya. Makanya bisa dikatakan di sini khusus riwayat Muslim. Siapkan dana sodako di bulan puasa supados ampun ngantos keliwat teng bulan puasa kok lewat sedinten mboten sodako, rugine pol-polan. Mas, aku mampu mung 2.000, 2.000. Kalau di tempat yang orang-orang kaya mau 100.000 sehari, 200.000 sehari, pokoknya harus sedekah. Jangan ngantos boten sedekah. Ini penting, Bapak Ibu sedaya. Saya ceritakan satu kisah. Seseorang berangkat umroh bersama dengan ibu-ibu jumlah sekitar 20 orang. Kemudian orang ini, salah satu grup umroh ini meninggal di Masjidil Haram malam jemuah. Sujud kinten-kinten husnul khotimah napa suul khotimah? Husnul khotimah. Mati teng Masjidil Haram malam jemuah sisan gek lagi sujud. Niku lak pilih-pilihan orang. Gini apa nggih? Pak Kiai aja belum tapet kayak gitu, belum tentu. Lah niki tiyang biasa kok saged kados niku. Ditanyakan ke keluarganya, "Nopo to ibadah tiyang niki?" Ibadahnya orang ini satu yang menonjol. Nggih menika pekerjaannya nulungi tiyang susah niku. Kalau ada orang susah dikasih uang. Kalau ada orang susah dipinjemi uang. Nek ora iso balekke ya wis ben. Nek iso balekke alhamdulillah, ora iso balekke ya ben. Itu seperti itu sifatnya. Maka orang ini ditakdir oleh Allah meninggal di Masjidil Haram malam Jumat kayak lagi sujud. Ingat, Bapak Ibu sedaya. Rasulullah ngendika, "Innamal a'malu bil khawatim." Amal niku yang paling penting akhire, Bapak Ibu sedaya. Penutup niku pripun? Enten tiyang sing ketoke apik, ketoke apik, ketoke apikan, ketoke omongannya harus, jebul atine elek. Nanti ketika dia mau mati diperlihatkan oleh Allah. Akhirnya dia elek. Sebaliknya enten sing ketoke wong gradagan, wonge ketoke ora biasa mawon, tapi atine jane apik alus, maka dia akan diperlihatkan oleh Allah di akhir menjelang meninggal, dia akan dibuat baik oleh Allah. Contohnya orang tadi. Dia nggak dikenal orang yang sangat rajin ini itu. Satu tok itu ibadah yang paling utama. Ternyata dengan itu dibuat mati dengan husnul khotimah. Dan ini benar, Bapak Ibu sedoyo. Kenapa? Rasulullah ngendika, "As-sadaqatu burhan." Sedekah niku bukti keimanan. Sedekah niku bukti keimanan. Kata Rasulullah, mboten saged berkumpul asyuh wal iman fi qalbi abdin abadan. Mboten saged berkumpul antara pelit dan iman di dalam hati seorang hamba selamanya. Najan jenengan rajin salat kok jenengan esi ana pelit teng ati, mboten saged kumpul iman niku. Bapak Ibu sedaya. Makanya malam hari ini pembekalan untuk bulan puasa. Insya Allah yang empat ini dieling-eling, ilmunya masih segini sebenarnya nih. Empat kali pertemuan baru selesai. Di sini disebutkan tentang apa yang membatalkan buka niku, carane sing sae pripun, sahur niku pripun, fidyah niku pripun, nek haid pripun, nek nifas pripun, disebutkan di sini lengkap nggih. Kemudian apa yang dilakukan, apakah mendoakan orang lain itu penting dalam bulan Ramadan, disebutkan semua di sini, semuanya dengan dalilnya masing-masing. Nah, tapi saya kira tidak bijaksana karena sudah malam. Insya Allah lain waktu, mugi-mugi saged disambung dan mudah-mudahan ilmu dapat diamalkan. Ingat, Bapak Ibu sedoyo, terakhir Imam Syafi'i ngendika, "Halakan nasu kulluhum." Sedoyo tiyang niku badhe binasa illa ulama, kecuali orang-orang yang berilmu. Jenengan sekarang sudah punya sedikit ilmu malam ini. Halakal ulama kulluhum illa amilina. Setiap tiyang ingkang gadah ilmu juga akan binasa kecuali yang mengamalkan ilmunya. Wahalakal amiluna kulluhum. Demikian juga semua orang yang mengamalkan ilmu pun akan binasa illa mukhlisin, kecuali tiyang ingkang ikhlas di dalam beramal. Cirinya ikhlas gangsal wau pun kula sebut. Maka niki dieling-eling, dibawa salat ikhlas, berumah tangga ikhlas, bertetangga ikhlas, punya teman ikhlas, semuanya dasarnya ikhlas. Niku mawon nggih. Mohon maaf jika ada kekeliruan, mboten pas teng ati. Secara pribadi kula mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Saya ucapkan jazakallahu khairan untuk semuanya, untuk Pak Yuli, Bu Ratna dan semuanya. Beliau Pak Yuli dan Bu Ratna teman kami sesama wali di Insan Utama dulu. Nggih. Demikian, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula konturaken kepada Pranata Coro.